Iki lagi nyambut gawe ning gone bose dhewe senajan disebut nyambut gawe ora gajian. Niki saking personil Kasima dinten niki lengkap. Lengkap. Dalu nggih wonten job malih. Mboten khusus dinten niki tenggene bos. Wis tepuk tangan sepeda malih kangge Kasima secangkan ora bayaran biasa saweran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Anje tilurut malih niki toyane boten menapa. Niki kersane pikantuk berkah Pak Kiai Murtado saking Salaman. Onjeh matur nembah nuwun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mufiyati ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Hedi Rianto, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Munir ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Zainuddin, ugi dumateng Bapak Kiai Murtado saking Salaman ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten Kerajaan 3 tlatah Ngabean ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa ta'zim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Magelang, Bapak Ibu anggota DPRD ingkang sami hadir ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Secang. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili Bapak-bapak polisi dari anggota sektor Kecamatan Secang. Wabil akhos dumateng Bapak Ibu Babinsa saking Koramil Kecamatan Secang ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para punggawa-punggawaning projo aparatur pemerintah Desa Ngabean. Wabil akhos dumateng Bapak Widodo selaku Kepala Desa Ngabean saha Ibu Ketua Tim Penggerak PKK ugi sak punggawanipun, Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten tlatah Ngabean. Mugi-mugi Pak Lurah berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat, sahibil bait sing arep mbayari nyong. Panjenenganipun Ibu Hajah Sri Andria MA Andaria, Ibu Hajah Sri Andaria. Pak insyaallah niki mangan seriping dicampur cengkeh, rondo kempling putune akeh. Mugi-mugi tansah kaparingan sehat walafiat, dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Sedaya putra wayah dipun paringi istiqomah dados keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Ngabean, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama,
keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, Garfa gadah fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu PPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola, rekan-rekan Linmas saking abehan ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar saking Kasima Secang Magelang, saya minta tepuk tangan dulu dong. Niki ngajine mboten teng pinggir kuburan mboten. Niki teng Mabes Mas markas besare Kasima. Berarti niki ciri-ciri mboten bayaran niki wingking kula. Kerja bakti. Leres toh? Mula sengaja niki kula pakai seragame kembar kali jenengan. Ireng-ireng karo biru dongker. Alhamdulillah derek seneng niki ngaos wonten Mas markas besare Kasima wonten ing Secang, panjenengan kedah pirsa bilih saking solawat ingkang dipulantunaken kalian Kasima niki Secang melalang buana ing pundi-pundi pirsane nggih kasidah estri-estri dari Kasima Secang Magelang. Tepuk tangan sepindah malih. Mugi-mugi didadosaken perempuan-perempuan yang solihah, tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesi berdiri ngadeg, moga-moga imane sing jejeg, sing padha lenggah gleasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, paringi sehat walafiah, diparingi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun dipun sampaiaken kalian akhinal kiram Bapak Kiai Murtadho pilih birrul walidaini bab masalah bagusi tiang sepuh. Mula dalam namung nerasaken kemawon menawi mundut saking pepatah bahwa anak adalah cerminan orang tua, menawi anak kok mirip-mirip wong tua niku namanya buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi kone anak mirip sangat kalih orang tuanya, boten namung buah jatuh tak jauh dari pohonnya, tapi buah jatuh sepohon-pohonnya. Mula menawi dipun ngendikaaken anak niku cerminan orang tua, berarti anak niku ayang-ayange wong tua. Mula didik anak niku susah gampang. Menciptakan birrul walidaini nggih mboten kaya dene netese endhog ayam. Soale napa? Menungsa niki dipun ngendikaaken laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita niki dipun cipta kalian pangeran dalam sak sae-saene keadaan. Ning menawi dibandingaken kalih ayam, titik niku ketika tigane endhoge pun netes njur dados piye, wong tuane nggih niku betina babone mung maraih koreh. Pirsa koreh mboten? Koreh cara Cilacap ya koreh. Cara mriki ceker. Nyeker napa ceker? Aco ceker. Ceker. Oh. Remis-remis. Golek remisan. Nek cara Cilacap koreh, cara mriki ceceker. Nek tigan endhog ayam niku sekali netes bibite ceceker, namung maringi contoh sepisan jur piye, contoh sepisan jur piye, anak ayam kok do pinter. Bebek menika wau ya uthuk nggih sanes piye niku anak dara.
nek uthuk anak ayam. Ayam apa pitik? Pitik apa ayam? Kenapa-napa sekali-kali ngaji ya rada mikir. Soalnya nek ngajine kok trimo nglamun ning pinggir kuburan bahaya. Terus niki tak jak mikir bareng. Ketika tigane netes, bibite niku maraih berenang ngelangi sepisan, njur meri niku yuk langsung iso ngikuti. Lah menawi dingendikaaken bilih menungso laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, dipun cipta sak sae-saene bentuk kok kenapa didik anak ora kaya didik uthuk. Kenapa didik anak menungso ora kaya didik meri. Soale benten nek menungso niku anak, nek ayam bebek niku ndok ya ora ana to ndok menungso to, Bu. Dos pundi? Wah, kula ngadeg dikeproki. Kula kintu ngeprokin ndok menungso. Sekedap sik niki rada ana sing nyantrel. Niki berarti dalem ngaos ken kalih ngadeg. Sampai jam pinten niki? Sampai jam pinten? Jam gangsal. Sekedap kula tak ngitung minggah jam pinten mangke niki lagi mboten betul HP kula. Wah, minggah mangke niki 2:30. Mandape jam gangsal. Ngajine 2,5 jam. Kira pengertian karo wong meteng sampean. Alhamdulillah 5 sasi nikah langsung tokcer. Pak Lurah alhamdulillah niki bojone kula tenanan jago. Mula kula calon orang tua, panjenengan pun dados orang tua, didik anak niku susah-susah gampang. Menawi dinten menika haul diwastani birrul walidaini, mestine nek kepingin duwe anak soleh-solehah kan wong tuane dhisik sing kudu ditata. Nggih to, Bu? Mula sahabat tanglet kali Kanjeng Nabi, ayyul amali ahabbu ilallah. Duh Kanjeng Rasul, amal ingkang paling pun tresnani kalian Gusti Allah menika kan tenggene Al-Qur'an, innas sholata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Ning aja salah kaprah ngarteni makna hadis mangke niki ingkang kula sampaiaken. Salat tepat pada waktunya ki ora dumeh lagi matun, pirsa matun mboten? Nggih, bersih suketing saben. Cara Cilacap matun. Cara mriki sami senenge madan-madani. Ora dumeh ngemu ateges salat tepat pada waktunya lagi matun teng saben krungu wadan langsung sujud ning sawah ya ora. Islam niku agama yang fleksibel. Aturan itu tidak kemudian untuk nuntut menungso, ngekang menungso, justru adanya syariat ingkang bermakna aturan, bilih wong beragama niku wong sing gelem diatur. Ning ontene syariat, aturan itu bukan untuk ngekang menungso. Ning ontene aturan, ontene syariat adalah salah satu cara kulon jenengan gampang menggapai ridhone Gusti. Mula salate kula panjenengan sedaya menawi kepingin usahane lancar, karirnya bagus, putra putrine soleh solehah, yo salate dhisik sing didandani. Soale panci leres hidayah niku turun saking ngarsane Gusti Allah dengan berbagai macam cara. Sebab hidayah petunjuk niku namung kagungane Gusti.
Kanjeng Nabi mon boten kagungan hidayah. Bukti nyata pamane Kanjeng Nabi Abu Jahal, Abu Lahab pun delingaken berulang kali, padahal sedereke Kanjeng Nabi nanging ditegur, dikasih masukan, kritik saran pun gak masuk, hidayah pun susah mlebet teng sanubarine wong sing atine mati. Pramila kula panjenengan sedaya nek ngaku umate Kanjeng Nabi, boleh panjenengan niku mencintai diri sendiri dengan tidak mendengarkan omongan negatif orang lain, tapi nek kritik saran opo mulai kritiknya membangun niki bisa jadi salah satu jalan Gusti Allah maringi hidayah dumateng kula panjenengan menungso. Soale menawi hidayah niku masya Allah, nek atine ora lembut, atine manahe mboten bersih, susah nampi hidayah saking ngarsane Allah. Wonten cerita wong ngakune Islam tapi jan blas ora tau nglakoni salat. Yo KTP-ne Islam tapi teng masjid yo arang-arang. Salat Jumat yo seminggu sepisan. Loh, kula niki kan ngecek jenengan ki fokus napa mboten. Ternyata jebule do ngaji serius kabeh matur nuwun. Padahal mboten sami keduman snack. Mboten keduman. Insya Allah rezekine tetep barokah. Sing sebelah kiri mriku assalamualaikum. Kebagian snack mboten. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Bu. Halo. Oh, sing wingking mriko sing teng ngandhap niki kudu mboten dicek suara tapi cek kodam. Sebelah kanan. Assalamualaikum. Yang belakang pojok halo. Masih sadar? Kuatose jenengan lek mriksani kula mboten fokus, kulone serius, jenengan ngantuk kan kebangetan. Wong kasima yo grupe ngeten iki member ayu-ayu, ngantuk yo kebangetan. Senajan ngantuk nikmat tapi nek ngantuk kan yo kebangetan to, Bu. Gedang kluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Paham jenengan? Ngantuk nikmat tapi nek ngantuk kan ya berbahaya. Salah satu bahayane wong ngantuk, nasi uduk, ikan tengkol, mripate ngantuk, cekelan kunci. Kunci karep-karepku kok wong aku sing nyekel mik lah karepe jenengan aku kan matur napa. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil. Niku bab tauhid zaman tahun 80 langgare musala masjide. Lek puji-pujian kan ngaten to, Bu. Dereng terkontaminasi karo model sholawat ra re ra re ra ra re ra re ra. Sholawat kok ra re ra re ra. Lebih payah malih aku wingi sholat asar mampir teng masjid ki sholawatan puji-pujian ora cetok iku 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 iku. Loh, sisi puji-pujiane pundi? Sisi lek ngamalke sholawate teng pundi? Kan maknane dados benten. Nah, tahun zaman 80 mungkin mangke saking kasima jadi anak-anak kita belajar lek puji-pujian orang modele iku iku iku.
Lho padahal mbiyen kan syahdu lek puji-pujian kok pirsa puji-pujian mboten to. Nek lebar adzan nunggu imam teng masjid kan sinambi sholawatan puji-pujian. Biyen sing puji-pujian muadzine niku sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor, pecis mawon nieng. Nek puji-pujian isine tauhid. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil. Sareng kasima. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil. Sing semangat sing nang kuburanmu nih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil. Sampai nama lisik bater. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat tangga ojo nganti lali. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat yatim ojo nganti lali. Rumah la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Ikram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni. Ikram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong haji. Yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni. Shalawat sareng-sareng. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sakit mali semangat. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki lagi nyambut gawe ning gone bose dhewe senajan disebut nyambut gawe ora gajian. Niki saking personil Kasima dinten niki lengkap.
lengkap. Dalu nggih wonten job malih. Mboten khusus dinten niki tenggene bos. Wis tepuk tangan sepeda malih kangge kasih mas secangkan ora bayaran biasa saweran. Nggih sami-sami. Amin amin. Tuku es karo mie ayam. Setengah yuto nggo tuku mie ayam apa ora nganti medhek-medhek wadarane nggih. Nggih alhamdulillah. Monggo pinarak malih ngiring kula sampai jam gangsal. Niku sing teng ajeng salon kula makili Mbak Anit niki ingkang pimpinanipun Kasima nun pangapunten ingkang kathah lek geter-geter mergo sound system ora mung dadal netok ngapunten sak kopok-kopoke melu geter kabeh. Iki sing diwastani horeg niki ngeten niki modele. Ning horege Jawa Timur kan karo horege Secang benten. Maaf niki enggak rasis tapi ngapunten nek horeg-horeg model Jawa Timuran kan sing jogedan kuwi ora nganggo klambi. Bareng nganggo klambi ya Allah. Nganggo rok niku belekan mburi nyerempet silit mburi, belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Wis ngono ki numpak motor metata. Kan dadi SMS maaf silite mletek separo. Lho niki horege Secang niki horeg nggo selawatan. Dados nyuwun pangapunten ingkang kathah sing teng sebelah pinggir salon nggih menawi panjenengan kirang sekeca saged mados lokasi ingkang rangkung wiyar malih teng kuburan mriku tesi omber nika Bu. Nggih. Kula mon bingung badhe nyekecaan jenengan lungguh ting pundi dados nggih sak wonten-wontene kula makili keluarga besar almarhum Bapak Haji Joko Purwanto nyuwun agung pamunten beliau semua keluarga Ibu Hajah Sri Andaria sampun menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas senajan ngaten dalem nyuwun ikhlase panjenengan nggih Bu. Oh sesen apa malih niku ya Allah lek ngaji ke lagi piknik niki. Niki namanya tamasya di masa yang akan datang. Nggih niki bener-bener mengingatkan kita. Namanya sedo niku fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titimongso ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Namanya pati tekone gak disangka, gak dinyono. Bisa panjenengan duluan, kula keri saged. Oh, utawi kula keri jenengan duluan, monggo. Lho kan tak malik teng kula. Bahkan namanya pati tekone ra disangka ra dinyono dan akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat mesti diuparingi umur dawa. Kenapa? Karena dienteni teng Gusti Allah kapan lek nglakoni tobat. Wong saking adile Gusti Allah, saking tresnane Gusti Allah, saking welas asih Gusti Allah kali hambanya sing diparingi umur dawa, dienteni tobate kapan. Tapi diparingi umur dawa kok malah jumawa. Diparingi umur panjang isine nggo judi, main slot, masang togel, matine pas lagi masang togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah dipundhute karo ibadah. Sing biasane maca Quran dipundhute pas lagi darus Quran. Sing seneng maca sholawat dipundhute pas lagi maca sholawat. Sing biasane maisha golek nafkah kadang dipundhute pas lagi golek nafkah. Sing biasane sholat jamaah dipundhute pas lagi sujud sholat jamaah. Sing seneng puasa sunnah dipundhute pun pas lagi nglakoni poso sunnah. Sing biasane ceramah yo matine karo yo aja gugupen. Yo apik mati lagi ceramah sesuai dengan kebiasaan saya, tapi kan eman-eman. Nembe arep meteng niki angkatan. Durung diutuk. Nanging Gusti Allah nek panci menungso pun datang ajalnya rasai diundur ra iso dicokno padahal namanya sedo ora gawa apa-apa sing digawa ngamale kula panjenengan sedaya menungso wekdal urip ning alam dunya
Mula niku kenging napa karena kita sedo enggak membawa sepeser apapun. Ternyata sholat niki adalah wadah segala amal. Dipun jelasaken awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati sholah. Benjing tenggene akhirat, amalan yang pertama kali dihisab adalah amalan sholate kula panjenengan sedaya. Menawi amalan sholate sae amangka ngamal lintune nggih ditampi. Tapi menawi amalan sholate rusak amangka ngamalan sing lintune nggih mboten ditampi. Na'udzubillahi min. Mula ontene Gus Baha, kula panjenengan sedaya ngaji niku njur dadi kepenak. Mikir-mikir meleh swarga jebule gampang diraih. Nggih. Mula sing diwastani as-sholatu ala waqtiha, salat tepat pada waktunya niku mboten serta-merta lagi macul ning sawah krungu adzan langsung rukuk ning kono kan mboten. Ning sing dimaksud as-sholatu ala waqtiha, salat tepat pada waktunya, antuk keng lampahi salat mboten keliwatan jam wektune. Mula teng NU kan ana wektu tahrim. Nembe angkatan ken persiapan krungu tahrim kan sing ning sawah do kondur, sing lagi nuthuk kendang bali dhisik, sing duwe warung-warunge ditutup ditingkesi rumiyin. Lho wudune mawon dangu, kondur saking peken teng dalem mawon prosesnya panjang, durung maneh ketemu bojo ning omah, ana salaman ngambung njaluk kopi. Njaluk kopi napa njaluk? Oh susu. Aku diwarai karo jenengan ki pengantin anyar ya mandan lawas nanging durung patoso pengalaman. Mboten nyuwun kopi tapi nyuwun prosesnya lama, dereng sirame, dereng wudunya, dereng agem-agemane. Mula sing diwastani as-sholatu ala waqtiha, sholat tepat pada waktunya adalah mboten ngliwati jame sholat. Niku sing dimaksud ngaten. Mula pertama kula ngaji sengin teng Magelang, pernah kula ngaji teng daerah Magelange nginggil nggen gunung. Kula kaget lebar pengaosan kula persis setengah gangsal kula pun buru-buru teng masjid nembe wudu niku kula kaget. Lho jam 5:05 kok nembe adzan asar. Lho nilai jam apa jamku sing salah? Apa aku ki sing salah masjid barang? Ternyata sing dimaksud teng Kanjeng Nabi salat tepat pada waktunya, mboten kemudian krungu adzan njur langsung lagi nderes ning wit klapa krungu adzan langsung bek salat mriku mboten. Ning ternyata ada durasi waktu dan ini dipun paringi pirsa, sholat pada waktunya adalah sholat yang tidak melewati jamnya. Nikilah kula panjenengan sedaya pentingnya ngaos ngaji. Supaya apa kula panjenengan sedaya manahe kebuka sebab hidayah niku turun saking ngarsane Gusti Allah panci menungso-menungso pilihan. Bu, ana wong KTP ning Islam tapi salate jarang. Mriki wonten sing model dos ngaten. Kathah mangkat wonge. Mangkat ya Allah, krudunge warna napa? Warna ireng. Sembarangan meneh ki wong kerajaan. Ya Allah, nembe ki pengajian asli Cilacap ning kene ngaji ning kerajaan kok nggo tumbal karo sampean ki. Sebut saja ki wong KTP-ne Islam ora sembayang, nek cara Islam diwastani fasik. Napa Bu? Fasik. Fasik niku KTP-ne Islam tapi ora gelem nglakoni syariat, namanya fasik. Sebut saja namanya Mbah Goyel. Maaf wis goblok ngeyel. Mbah Goyel niki ternyata preman dina-dina teng patrol niku ke pos kamling. Jagongan rong-rongane teng pos kamling, dina-dina hobine judi, masang togel, main kertu, nyekele kitab ning kitab toret sing ditata karo digeret. Monine teplek. Kuwi kasut. Teplek kuwi bedor. Teplek kuwi kenci.
Teplek kuwi. Cingik. Bapak-bapak ning kubran batin, loh kok malah mumpuni apal? Kiai dilawan. Cilik yang merongos ngene iki mantune kiai. Salu ala Nabi Muhammad. Ternyata Mbah Goyel lagi lungguhan tenggene pos kamling, lagi dolanan kertu pas wayah dalu lebar Isa. Tiba-tiba ada rombongan muslimat lewat ngagem odong-odong badhe tindak ting pengaosan. Di stop karo Mbah Goyel. Bu muslimat, arep tindak pundi? Pangkat ngaos niki Mbah Goyel. Kiai ini sapa kok kawit gemlidir do mangkat kabeh? Kaya kayane ki kiyaine kiai viral ki. Nggih. Alhamdulillah Mbah Goyel, muslimat secang niku ngaji kali kiai sinten mun panci semangate ngeten iki. Mboten ate pilih-pilih kiai, mung kaleresan niki wonten sangu. Dados mangkate rombongan ngagem odong-odong. Badhe nderek ngaos napa ora pengin ora minat. Nggih sampun. Akhirnya pamit muslimat tindak ngaos ning karena tetep jamera mandek-mandek lek padha rawuh ting pengaosan. Mbah Goyel ki penasaran. Yo sekitar umur-umur 80-an tahun lah Mbah Goyel ki. Penasaran pengen ngerti sakjane ki kiai sapa. Karena penasaran dugilah Mbah Goyel ting pengaosan. Karena mangkate rada keri plus ora rada niat mangkat mung gara-gara penasaran. Akhir ora kebagian panggonan. Lungguhlah neng dhuwur kijing. Neng isor wit gedang. Neng buri dhewe. Dilalah kersane Gusti Allah. Kiai nelek ceramah ki ngeten iki. Para rawuh ingkang tansah kawula hormati. Monggo siap-siap iman ingkang kiat. Amal soleh ingkang kadah awit menawi tiang ingkang sampun pecah benjing tang alam kubure bakalan dipun tangleti kalian malaikat mungkar nakir. Menawi boten saged jawab bakalan dipun siksa makdus. Kiai ini lek ceramah mantep. Mbah Goyel ning dhuwur kicing buatin uluh. Kaya dheweke wis tau mati cerita ngalam kubur. Saking ora percayane karo kiai, merasa gak cocok dengan isi pengajian, akhirnya Mbah Goyel pengajiane dereng bab bubar, dheweke wis kondur dhisik. Ning sedawane kondur ki Mbah Goyel batin karo mikir, jebule rada ajrih kali ceramah kiai kuwi wau. Sak daware perjalanan batin, ya Allah. Apa tenan ya kiai lek ceramah. Jare menungsa anggar wis mati sesuk ning alam kubur, takoni karo malaikat. Nek ora iso jawab, arep disiksa kelek ceramah tenanan apa ora? Saking penasarane ati niki rada ra percaya tapi pikirane logikane yo nyambung. Akhirnya Mbah Goyel tekan ngriya terus lenggah, Groh. Kok kesel ki? Aku ora kesel ora, padha-padha lagi meteng ngadeg 2 jam kula kuat kula. Jabang bayine niki pun tahan banting kawit sejak tenggene kandutan alhamdulillah. Ngidam yo ora. Mlukok-mlukok nggih mboten. Soale mbiyen pernah kula ngucap ngeten pas awal nikah, ya Allah, dalem menawi sampun nikah kok njur langsung dipun paringi rezeki keturunan niku sing kula arep-arep, niku sing kula cadhong. Nanging saumpamine kula kok saged hamil, kula namung nyuwun setunggal ya Allah. Pun paringi sehat lan jabang bayi ketika kula lagi ceramah, mugi-mugi saged diajak kompromi. Kula namung nyuwun ngaten. Soale panci kula jadwale pun jauh-jauh sederenge kula jadwal nikah niku sudah masuk 2-3 tahun yang lalu. Pikir kula nek pun nikah niku njur wektune kula niki ya
sita kangge masyarakat mesake keluargi. Njur kula namung nyuwun nek kula lagi ceramah, kula namung nyuwun kula pun paringi sehat sak jabang bayine saged diajak kompromi. Alhamdulillah Bu ya Allah. Wingi kula cek kandungan kula tang ledok, kula niki wedok tenanan ora sida. Lebih ya ta Mbak mumpuni. Aku koyo nek lagi ceramah ora mukok-mukok. Tak logok-logok orang mukok. Apa tak nguntal mik sekalian ben mukok. Ternyata sing mukok-mukok bojoku. Ya alhamdulillah sampai moro sepuh bojone kula tanglet ngidam apa to ngucap matur ben tak turuti kok ora njaluk apa-apa gumune ora pengin napa-napa kula niku. Ya alhamdulillah kan kula mireng yo ngapunten ingkang kathah. Ibu hamil nggak bisa disamakan karena metabolisme orang dewe-dewe, penjalukane bayi nggih piyambak-piyambak. Wonten sing ngidam kepingin ngelus endas lokomotif kan repot nih. Ndadak ngendek sepur niku kan. Ono malih mambu brambang goreng mukok wonten. Mambu minyak wangi mabok kathah. Malah ono sing ngidam lagi awal-awal hamil weruh bojone dhewe jeleh ya ono. Untung aku ora. Lah aneh ngidam kok weruh bojone dhewe jeleh tapi weruh bojone tanggane ora. Mencurigakan kuwi. Nggih, panci hamil niku diwastani tirakat. Hamile tok niku diwastani riyadhah. Malah wonten kadang ibu hamil niku nembe dahar sak plokan metu meneh nggih wonten. Dados sistem metabolisme orang dewe-dewe penginan jabang bayi piyambak-piyambak jangan menyamaratakan. Ya mung alhamdulillah mancen niki jabang bayi saged diajak kompromi. Kula jagong niki dudu mergo kesel. Praktek cerita ben jenengan paham bareng lenggak menika Mbah Goyel terus ngundangi putrane. Nah, nita timan min yem nita nit ono anit barang ya. Bapak arep ngomong. Bapak iki kan ngaji dina maju tuha. Ayah ngaji mangkat sedelo ya Allah dengkule kenceng kempole manteng. Malah mau mangkat arep ngaji ya Allah. Lek mangkat rada keri sebab nganggo kathok angel dalan dinggo. Misale nganggo kathok angel dinggo. Jebule kathokan bolongan siji nggo sikil loro. Pantesan keserimpung wae ya Allah. Wala bapak arep titip pesen karo anak-anakku kabeh. Sesuk nek bapak kok kapundhut teng ngarsane Gusti Allah, tulung bapak dibungkus karo kain kafan mori sing wis bodol. Anak kaget, "Loh, Mbah, ampun ngendikan ngaten, kula niki anake jenengan. Kula tumbas kain kafan pirang atus meter ambane, pirang atus meter panjangnya, siap kula. Ampun ngendikan ngaten, Pak. Niku ajarane sapa bali ngaji kok sesat jenengan ki? Masa mati-mati kok dibungkus karo kain kafan bodol." Mbak Kakung jawab, "Walah nek durung ngerti aja gugupen ngomong kowe. Bisane sesuk aku mati njaluk dibungkus karo kain kafan bodol. Wis supaya sesuk ning alam kubur ning malaikat aku diarani mayit sing wis lawas." Ben ora didakoni malaikat. Omega kung ngrungokna pengajian Kyai kok ceramah galak banget. Wong angger wis mati sesuk ning kubur takoni malaikat angger ora iso dawat disiksa. Lah magen aku salat babar protes. Pengajian ora doyan. Kelakuan ala karo anak bojo, aku kuatir sesuk ning kuburan aku remek. Mula sesuk nek mati dibungkus karo kain kafan bodol. Ben sesuk diarani mayit sing wis lawas. Lagi cek ombak. Nek wong wis tuwa ngene iki kan ngomong wis pernah nom. Nek wong tuwa mlaku ngene, nek wong meteng ngene.
Kenapa wong medeng mlakune ngene? Senajan babaran loro kepengin maning dadi ngene. Salu ala Nabi Muhammad. Jebule sewengi dek Mbah Goyel mboten saged sare kepikiran mori bodol. Pengin diarani mayit lawas. Ning dipikir kok ya masuk akal tapi ya ora masuk nalar. Sing akhire Mbah Goyel enjing-enjing rawuh tenggene Bapak Kiai Mufiyadi sing wau mimpin tahlil. Pun rati sepuh ya padha-padha tuane. Rawuh tenggene Mbah Kiai Mufiyadi nyuwun dituntun ben saged ngaos. Nggih, rawuh tenggene daleme Mbah. Assalamualaikum Kiai. Pingi bojone kula nyuwun sesuatu teng kula mumpuni, mboten mumpuni. Ayang embeb. Ora apa-apa ke bojo-bojoku kok. Oke, Mufiyadi. Rasawan mriki sepindah silaturahim. Kaping kalih. Lan iki kepengin dituntun ben saged ngaji. Wong jebule bareng wis to ngeten iki ora iso ngaji tapi kepengin salat. Niku saged napa mboten orang ngaji tapi iso salat. Loh, Islam niku agama sing paling kepenak lek bab ngibadah, Mbah. Matur nuwun lho jenengan kersa tindak mriki. Nek jenengan kepingin salat, belajar salat yo ngaji bareng-bareng. Lah ngenjing jenengan tindak tanggene musala Krajan 3. Salat duhur rumiyin belajar. Ada nek salat duhur mangkate 9:30. Niku salat duha mon badhe kelewatan niku, Mbah. Nggih 11:30 lah persiapan. Mangke belajar wudhu rumiyin, lebar belajar wudhu jenengan derek salat jamaah. Pokoke lek salat jamaah kantun derek. Lah kuwe gara-garane bisane kula tanglet nek salat ora ngaji dhisik piye wong aku ora ngerti dongane salat. Pokoke nderek mawon nginjang salat zuhur. Pokoke salate niku ya rubu-rubu gedang, sing penting derek. Subhanallah. Jebule salat gampang mung rubu-rubu gedang. Yo nggih jeneng wong belajar, sing penting derek mawon, tenanan semangat. Jam 11:30 pun standby teng musola nunggu Mbah Kiai Mufiyadi rawuh. Pun diajari bersuci bab thaharah, dicontoni wudu, jur pas wayah salat zuhur Mbah Goyel dados makmume, Mbah Kiai Mufiyadi dados imame. Pancen kantun derek. Imame takbiratul ihram, Mbah Goyel nggih takbiratul ihram. Allahu Akbar, rubu-rubu gedang. Allahu Akbar, rubu-rubu gedang. Sami Allahu liman hamidah, rubu-rubu gedang. Jebule salah paham. Dikirane salat dongane rubu-rubu gedang. Ningkan semangat. Jebule hidayah niku pancen harus onten perantaranya. Hidayah sanes kagungane Kanjeng Nabi, kelase Kanjeng Nabi mawon pamane Abu Jahal Abu Lahab dielingaken tetep dadi wong durhaka durjana. Nanging ternyata hidayah saged turun saking ngarsane Gusti Allah menawi kula panjenengan sedaya manahe lembut, manahe alus. Wong gelem belajar salat niku kan kana manahe alus. Njur sing pinter niku sing ngrangkul, nggih niku kiai-kiai kampung. Kiai masjid, kiai musola, niku kiai sing bener-bener kiai. Mula jenengan aja nyepelekke karo kiai-kiai kampung, aja nyepelekke karo kiai-kiai dusun. Hari ini kan teng Indonesia dodol nopo mesti payu keras. Apa melek kiai model-model viral model kados kula niki? Jamaah kathah kan ya haid niku 7 hari ya kirang langkung nggih Bu. Kok ternyata sampai Ramadan tahun niki mlebet kok dereng disarutang niku saged diwastani murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Keimanane rusak separo. Gara-garane jalanake wajib tapi nyepelekke wajib. Kodok poso Ramadan kan wajib kedah dilakoni. Pripun mumpuni pun terlanjur amargi wingi radi supe
Tahun kala wingi utang poso Ramadan gara-gara uzur batal dereng disarutangi dereng dikodok. Mlebet Ramadan ini maka lakukanlah wajib poso Ramadan tahun ini terlebih dahulu fokus. Mangke sak jabaning bulan Ramadan njur cepet-cepet nyarutang poso Ramadan yang tahun lalu dulu. Dengan catatan antuke niat umpamine kok tenggene Syawal, ngepasi awal Syawal nggih diniati ya Allah kula niat nyarutang poso kodok Ramadan tahun kapengker. Ning ngepasi Syawal nggih mugi-mugi saged pikantuk berkah Syawal. Dados niat kodok rumiyin njur niat poso sunah. Aja kualik. Soalnya kadang-kadang nonton ibu-ibu kualik niate. Tume lagi pas bulan Muharram. Antuke niat poso karo nyarutang Ramadan. Ya Allah ki poso Ngasura tanggal 10 Muharram karo nyarutang Ramadan. Ki kualik. Sunah niku ora iso nutup wajib tapi wajib iso nutup sunah. Pramila niat kodok Ramadan rumiyin nembe niat poso sunah kersane pikantuk pahala ganjaran kathah njur malaikat ora bingung lek nyatet. Bu utawi nun sewu kok ternyata pas Ramadan niki onten ibu hamil atau lagi menyusui. Amongko ketika di luar bulan Ramadan, ketika bulan Ramadannya kok jebule lagi hamil, lagi menyusui, mboten kiat anggen nglampahi poso wis diniati tapi sampai setengah hari jebule panci mboten kiat. Amongko di luar bulan Ramadan wajib mengkodok puasa Ramadan. Terkecuali niate ngeten, ya Allah kula lemes banget. Ning melas niki jabang bayine kula. Mergo kula niki menyusui dados kula mboten poso. Amangka di luar bulan Ramadan nggih mengkodok nggih bayar fidyah. Soale napa? Lek khawatir dengan dua nyawa. Nyawanya dia sendiri dan nyawanya si jabang bayi. Dadi yo mengkodok yo bayar fidyah. Mula nek teng bulan Ramadan ada ibu hamil atau ibu menyusui kok panci nun sewu lemes sangat ya diniatke karena memang nggih nyambung nyawa, nggih nyambung urip. Mongko teng luar bulan Ramadan cuma mengkodok saja. Tapi kok nun sewune teng ati memang ada sebersit pikiran melas bayiku nek aku engko puasa ora untuk nutrisi. Berarti kan dia khawatir dengan dua nyawa. Nyawanya dia sendiri dan nyawanya si jabang bayi. Among ke di luar bulan Ramadan nggih kodok poso, nyarutang poso, nggih karo bayar fidyah. Pramila niki karena sampun adzan asar, monggo niat salat asar sakniki teng sakjroning manah. Monggo. Kenapa kok niate sak menika supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Pramila mangke kondur dumugi dalem, jenengan lungguh sakwetawis ngeringaken keringat, ambil wudhu langsung melaksanakan sholat asarnya. Niki berarti leres sesuai dengan hadis ingkang mangke niki kula sampaikan amalan ingkang paling ditresnani teng Gusti Allah. Pertama, as-sholatu ala waqtiha, sholat tepat pada waktunya. Lanjut mboten? Lanjut. Yang kedua, Nabi ngendikaaken perkara amal ingkang paling dicintai oleh Gusti Allah adalah birrul walidaini, bagusi tiang sepuh. Niki sing wau pun dingendikaaken kalian Bapak Yai Murtadho saking Salaman, hadis Nabi yang sedang kita usahakan kepingin dadi wong sing waladun solihun, lare ingkang soleh solehah. Ciri-ciri lare soleh solehah niki adalah yo manut karo tiang sepuh, ora kersa bantah nek lagi dingendikani, tentu lare ingkang netepi syariat mergo didikane tiang sepuh. Nun sewu nek masalah bekti karo wong tua, masya Allah, wong tua siji iso ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji, betul? Ana wong tua gedhekno anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua jebule ngenten-ngenteni kapan matine.
niku modele wong kerajaan. Konangan sekalian ki. Maaf nun sewu. Nek masalah bekti karo tiang sepuh, apa meneh langkung sepuh langkung tua, manahe niku langkung sensitif. Nggih to, Bu? Wong angger tambah tua kan tambah cerewet. Tambah tua tambah gujih, tambah rewel, tambah bawel. Apa meleh langkung sepuh meleh nun sewu atine niku manahe sensitif. Kadang namung matur rada banter mawon langsung nelongso. Langsung keraos leres niku. Mula sampun nonton bahasa indah kawit zaman biyen, puji-pujian ukurane wong biyen niku luar biasa. Dedalane guna lawan yekti kudu andap asor wani ngalah luhur wakasane bapak den simpangi ana catur mungkur. Bocah zaman saniki ora ngerti lagu apa. Ngertine ya rindu bojone sapa? Hehe, ngono apale cacah zaman sih. Padahal lagu-lagu zaman biyen kan luar biasa. Mula kawit sengien nek wong jaman nggen kula Cilacap antara langgar karo lengger. Pirsa lengger mboten jenengan? Lengger niku kados model sintrenan niku, Bu. Penari-penari Jawa ngangge selendang nek cara Cilacap nggen kula lengger. Mriki ngeledek teledek cara nggen kula Jawa. Subhanallah, ki panas kok Jawa sing diarani udan. Oh. Padahal ya ora ana udan kethek ki ra ana, menungsane mawon sing do senenge ngresula. Diparingi udan ngresula, paringi panas ya ngresula, giliran udan karo panas ngarani udan kethek. Sembarangan sajane menungso. Innal insana khuliqa halu'a. Ternyata pancing menungso dasare senenge ngeluh. Terus kadang-kadang lek ngarani sak penake dhewe padahal niki udan rahmate Gusti. Sing ngasta payung-payunge diagem monggo, sing mboten ngasta payung matus panggenan. Tengah jengkula niki tesih wonten lokasi sumangga-sumangga kali nata-nata payung, ngegar-ngegarke payung, kali nata-nata bokong meleh. Monggo kali salawatan rumiyin nggih Bu nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika Allah ya Nabi kali nyambut Jawa ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina fahtafat minhul buduru misla husnik mara'aina qattu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun anta
nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaihi ya Habibi ya arusal ghafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imam al-qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaihi Sallu ala Nabi Muhammad. Mboten sias jawah Bu. Jujur mawon panci alhamdulillah kula niku gadah kemampuan saged ngendhek udan. Lek ngguyu aja ngece sampean ki. Nanan ki aku ngomong, aku iso ngendhek udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong tenan udan ora udan kabeh kersane Gusti. Wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarakan. Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barokah. Soalnya anggere udan kok mesti kadang masyarakat yang ngucap Bu Kaji sering ngundang mumpuni malah udan. Ketara ki lali orang balana sempak nyang payon. Padahal udan ora ana urusane karo sempak. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa tan sambeto manfaat maslahat barokah. Amin Allahumma. Lanjut malih amal ingkang nomor kaping kalih. Halo. Masih sadar toh? Kula kuatos niki ngajine serius tenanan kula. Orang ngaji-ngaji model politik nuwun sewu Mbak Anit sesuai dengan amanah saking Bacah Sri Andaria supados niki lek ngaji fokus pokoke ngaji ora politik-politikan. Bu. Wong tua niku wonten 3. Sinten kemawon? Yang pertama, wong tua sing lairke njur ngopeni nganti tekan dewasa. Yang kedua, wong tua ingkang maringi ilmu nggih niku guru. Dan yang ketiga disebut wong tua nggih niku mara sepuh kula panjenengan sedaya diwastani wong tua. Hari ini maaf teng Indonesia kudu kuat mental tahan banting. Jare nek anak mantu urip karo mertua setahun 2 tahun masih oke. Tapi 3 tahun rono jare remek kabeh. Arep nggarap PR yo angel. Panjenengan paham to nggarap PR ta, Bu? Nggarap PR ya konangan terus. Mangan yo ora sekeco. Mula jarene nek urip karo mertua uripe ora bebas. Hari ini ana melih kadang mertua gelem ngandak-ngandakno alane mantu. Wonten to mriki? Wonten. Mangkat wonge mangkat. Mangkat ora usah takon krudunge warna apa. Ujung-ujunge aku sing go tumbal. Ning nun sewu maaf ngabunten. Jenenge mara sepuh niku diwastani tiyang sepuh wong tua. Mula wajib dihormati, wajib bekti. Lek bekti niku leres-leres ya ngopeni kaya dene tiyang sepuh piyambak. Syukur pun benar-benar prihatin golek rejeki. Soalnya ngapunten ingkang kathah. Namanya anak wajib nerima nafkah saking tiang sepuh batasannya sampai umur 15 tahun. Halo. Dados tiang sepuh
maringi nafkah karo anak niku sampai umur 15 tahun. Ning kan saking bijaksanane wong Jawa. Kadang anak nganti umur 30 tahun montesi diopeni karo wong tua, nggih to Bu? Anak wis rumah tangganan kepingin yo anak ben bahagia diweragati dimodali leres to Bu? Kadang dipilalai utang-utang karo tangga ben anak-anak padha uripe kepenak duwe omah dhewe leres niku. Mula maaf nun sewu ingkang kathah. Mara sepuh meniku ya diwastani tiang sepuh wajib dihormati. Ning hari ini di Indonesia, saya tidak membanggakan suku Jawa, tapi kawon tenanan pancen tenggene suku Jawa. Wong Jawa niku luar biasa lek ngopeni anak. Kawit laire mawon saking kandutan wis ditirakati mula langgar karo lengger. Langgar niku musala, lengger cara mriki ngomong ngene. Tledek. Langgar karo lengger disik rumiyin lengger ketimbang langgar. Artinya apa? Anak sadurunge nglakoni salat niku wis dilenggeri karo wong tuane. Kawit teng kandutan mawon masyaallah, ana keba matang sasi, keba mitung sasi, sampai omong sak omonge wong tua jere kudu dijaga supaya napa jabang bayine selamat, nggih to Bu? Niki bukan hanya sekedar adat, tapi ono dasare. Tanggene tafsir sawi dijelasaken biyen bapake Firaun, bapake Firaun ternyata wong sing bener-bener duwe sifat dengki syirik meri karo tiyang sanes. Padahal piyambake sugih ning tetep meri karo wong liya. Sugih niku ternyata bapake Firaun biyen seorang peternak sapi, sapine jumlahe ratusan, sugih-sugih. Wong ning zamane bapake Firaun. Ternyata wong sugih niku ya memang diuji. Wong urip niku ya kudu diuji. Ana mawon masalahe. Jangankan wong sugih, wong melarat menujiane pirang-pirang. Nggih to Bu? Namanya urip niku ya diuji. Semakin tinggi pohonnya, semakin rindang daunnya, semakin lebat buahnya, semakin kencang angin meniup. Resiko dadi wit harus mau ketiup angin. Tapi nek dadi wit ora kersa ketiup angin ya rasa dadi wit. Dadi suket mawon. Ning resikone dadi suket luwih gede, harus mau didak-idak ning menungso. Rada lumayan didak menungso langgar didak wedhus. Ya angger didak wedhus tok lah karo diuyuhe. Repot meneh resikone dadi suket kuwi mau. Maka namanya wit semakin tinggi, semakin rindang, bahkan semakin lebat buahnya, semakin kencang angin meniup. Jebule Firaun ki ora kuat diuji karo pangeran. Diparingi ujian sugih nanging sapenake dhewe, jebule ternyata luwih diuji setelah nikah. Istrinya Firaun kuwi wadon. Ya iyalah. Niki kan panjenengan niku fokus jebul ora ngantuk to matur nuwun. Istrinya Firaun wedok ning ora meteng-meteng, ora hamil-hamil. Jebule memang nang Indonesia mon hari ini maaf nuwun sewu. Nikah dangu kok dereng diparingi anak malah dikucilkan teng masyarakat. Malah anak sing hamil di luar nikah jarene nabung. Dengan bangganya jare ngakune nyelengi. Tenanan wedok iso meteng jebule. Nah jaman sakniki ya, urip ning Indonesia zaman akhir ki kudu tahan banting. Kudu bener-bener kuat mental Bu, apa mele urip ning Indonesia lambene lambe tropis. Lambe apa? Lambe tropis. Weruh apa mesti dirasani karo ngenyis. Ngerti-ngerti anake tangga bulan tahun durung rabi. Liwat ya dirasani, prawan tuwa. Lagi hajatan payu rabi nikah lagi seneng-senenge. Anggane gosip karo mangkat kondangan jarene kuliahi tekan sarjana. Bareng rabi entuke tukang deres. Ya Allah, bareng wis nikah lagi barang gawe, setelah nikah tanggane julid meneh lah bulan tahun mbok ora meteng-meteng. Ketara sing lanang ora urip.
Bareng wis duwe anak, ikhtiar doa, ikhtiar medis, program hamil dilakoni, tabarukan jaluk donga karo kiai. Bareng wis duwe anak, anake lahir lagi seneng-senenge nggone nunggu nganti tahunan. Anake lahir tanggane telek karo ngrasani, ih lambene ora mirip bapak. Lambe tropis ki ngono kuwi. Ning jebule ternyata bapak Firaun niku istrinya enggak hamil-hamil. Tanggane niku ora ana sing ngrasani, mung jebule bapak Firaun mawon sing meri karo wong meteng. Gara-gara istrinya enggak hamil-hamil, bapak Firaun nek weruh ana wong meteng liwat dirasani wong metengan bae. Ingin nembe meteng-meteng meneh. Ketara iki nah diantemi pada lagi hamil lagi meteng sapine diantemi karo bapak Firaun dirahmati oleh Gusti Allah iso ngomong kaya dene menungso. Sapire ngucap Mus'ab, bapak Firaun namanya Mus'ab. Sinten? Mus'ab, bapak Firaun namanya Mus'ab. Satu ini ngucap, Mus'ab, iyo aku pancen kewan, iyo aku pancen sapi. Tapi senajan aku mung sekedar kewan, aku dino iki lagi meteng dirahmati oleh Gusti Allah iso ngomong mergo aku dino-dino didolimi karo sampean, aku diantemi karo sampean. Maka dino iki aku ngucap donga senajan aku diantemi karo jenengan ikhlas, weredo dino-dino diantemi. Kula ngucap donga sesuk bojomu iso meteng. Sapine wis dilarani nanging donga ngaten. Aku saiki iso ngomong aku ndonga. Ngesuk bojomu iso meteng tapi anak sing dikandung terbuat dari sudut pojokane geni neraka. Dan apa jawabannya Mus'ab bapak Firaun? Ya ora apa-apa sing penting meteng ngono. Dasar pancen wong nyengiti nggih Bu. Padahal lek ngucap sapine niku karena bener-bener terdolimi nanti musim lek ngucap ngoten niku. Niku nopo akhirnya di tanah kita tanah Jawa kalau istrinya lagi hamil ucapane ken dijogo sak suamine pun kedah tirakat poso saking ucapan-ucapan ingkang boten sae bahkan boten marang kewan sembarangan. Mriki ngoten. Sami saling kula. Niki bukan adate wong Hindu Buddha, mitos-mitos niki boten tapi dasare manci. Gene boten tafsir sawi diriwayataken bapake Firaun si Mus'ab niku memang kelakone dolim karo kewan. Lotan Jawi istrinya lagi hamil boten marang sembarangan mateni kewan. Nyetrum pelut ora oleh tapi ngemek pelut ule. Salah paham. Gila cerita belut tenan. Istrinya lagi hamil, sang suami nggak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora oleh, tapi ngemek manuk. Kamu pinter sampean. Kula jangankan sampai manuk, jangankan kewan-kewan gede. Wong semut menawi badhe kepipis mergo nyokot ora sengaja mungkin matur cocokake jabang bayi. Ngucap pangeran ngucap dir. Sale nombok piye. Iki kewan sajroning manuk duwe perasaan, merasa terdolimi, dongane boten sae. Kaya dene tafsir sawi niku wae. Gara-gara sapine ngucap, "Ya Mus'ab, aku ikhlas diantemi karo sampean. Aku ndonga, bojomu sesuk iso meteng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojokane geni neraka." Ternyata Mus'ab lebarengan sapi tekan omah sewu duwe syahwat karo sing wedok, terus melakukan anu. Setelah istrinya anu ini kan bahasa-bahasa plus vulgar. Jadi kudu hati-hati tolek ngucap. Setelah melakukan anu dan istrinya juga anu meteng lah sesuai dengan doanya si sapi mau. Dan ternyata ketika metenge niku si jabang bayi niki memang calon bakal Firaun niki Bu. Ternyata 2 bulan sederenge lahir si bapak Firaun namanya Mus'ab niki kupon meninggal dunia. Mati alias moh. Rapopo bapak Firaun sah saja. Kula jenengan tawi sampai
sahabat ulama Fir'aun akhirnya setelah modiar bapak Fir'aun, istrinya melahirkan seorang diri dan ternyata yang memberi nama kepada sang anak niku ibunya. Anaknya dipun paringi nama Walid, bukan Fir'aun. Jadi asli nama dari ibunya, nama aslinya Fir'aun niku Walid. Dan ternyata Walid niki nama baik dari sang ibu. Ibu ya jane kalem niku. Mung bapak etok niku sing meri dengki karo wong meteng. Sehingga ternyata si anak niki kena sumpah serapahnya sapi. Jur Walid niki antuke tumbuh besar tidak seperti bayi pada umumnya. Dadi liyane dereng remaja, dheweke niki wis gugupen remaja. Contoh sing liyane nembe belajar brangkang, dheweke wis lungguh ungkang-ungkang. Silane nembe belajar mangan gedang, dheweke mangane krikil. Ora sebaine Panci. Ora umume bayi niku Panci. Nakale luar biasa. Saking nakale usia-usia remaja, teman-teman yang lain nembe lagi belajar arep sekolah, dheweke dosa apa bagi dicicipi, Bu? Dosa judi, dosa utang karo tanggane, nyolongi rokok. Cilik wis nyolongi rokok niku, Bu. Sampai akhirnya tuyul kena fitnah. Padahal leres-leres tuyul sing ndase ireng. Fir'aun ki wabeh dosa dicicipi. Sampai ibune isen banget karo anake. Akhirnya ternyata sang ibu saking mangkele, anak dididik angel. Akhirnya ibu yang ngucap, Walid, Walid, jenengmu kuwi wis apik, jeneng donga karo awakmu. Ning kowe kok nakale ra kena diomongi babar plotas. Ibu bingung piye lek didik kowe meneh. Dan ternyata si Walid niki ngucap ngene, Mak, ora usah ikut campur karo urusanku. Ana aunul syahwati, aku iso ngatur nafsuku dhewe. Ngucape ngaten, akhire ibu mangkel, oh ngono ki caramu? Ora gelem bekti kowe karo ibumu ya. Nek pancen kowe ngaku iso ngatur nafsumu dhewe, wis ora tak undang Walid meneh kowe, tapi tak undang Aun. Saking ibuke. Akhirnya nikilah kenapa seorang ibu sak mangkel-mangkel niku mboten pareng ngucap barang awon karo putrane. Mula ngendikane Kanjeng Nabi, anak usia umur 7 tahun diajari sholat. Umur 10 tahun dikengken sholat ke wegah, boleh diselentik ditabok. Tapi ketika pun remaja wis mboten pareng ditaboki malih karena lare niku wis gadah perasaan, pikirane pun jalan. Mula lebih baik nyelentik ketimbang nun saya ngucap barang sing awon. Mula tenggene kitab Azkarun Nawawi dijelasaken kufur niku dibagi dua. Pertama, kufur melalaikan nikmat Allah dengan cara ngelek-elek keturunan, ngolo-olo nasab. Sering kejadian wong tua, dume anake ayu karo anake dhewe lek ngalem, bocah ayu banget ya, anake sapa? Apa lali nggone gawe? Wan anake dhewe kok bareng ayu, bocah ayu banget, anake sapa? Anake dhewe kok ya lali lek takon jare anake sapa? Sira do mending lebih parah meneh ngene. Oh, bocah nakal demong ngangil dasar anak set. Sing setan sapa? Aku kadang ya melas karo setan. Wingi sing teng Mertoyudan dereng dangu kalau semanten sekitar 1 tahun yang lalu ada anak yang tega membunuh ayah, ibu dan kakak kandungnya sendiri dengan cara diracun. Selama meracun keluarga ngakune niku kena bisikane setan. Jarine ngakune membunuh orang tua kena bisikane setan. Padahal aku ya durung pernah krungu anak setan tega membunuh ibu setan ya ora ono to. Mula kula mireng kabar nginjing 2020 setan arep pensiun gasik. Iki setan nganggur ndek gawean, kena fitnah terus setan kuwi. Mula wingi sing teng Palembang ada anak gadis 13 tahun menolak cinta temannya umur 12 tahun, merasa terhina dheweke cintane tertolak, bocah 12 tahun iki ngajak kanca kancane cah lanang papat umur 12 sampai 16 tahun. Ternyata nggih ngerjani anak gadis 13 tahun, diajak teng kuburan Cina. Dirudop paksa, njur dibunuh dan jasadnya digletake tenggene kuburan Cina. Dan ngapunten ingkang kathah, hari ini orang tua korban menuntut keadilan. Ngonah ngene golek keadilan karena sang pelaku akan dipenjarakan susah. Karena terbentur dengan usia di bawah umur wonten undang-undange. Memang jagrage jagrak bocah 12 tahun kan bocah to, Bu?
Bocah. Angin ternyata setelah penemuan jasad pelaku sing umur 12 tahun iki nderek nonton bahkan karo guyang-guyu. Setan weruh gedek-gedek setane. Lho setan gak sekeji itu loh, kok menungsane ngaten niku ya pantes setan repensiun gasik toh Bu. Maka maaf kalau hari ini ada yang punya prinsip bahwa pakaian seksi tidak merangsang adanya tindakan pelecehan, salah kaprah. Tetap baju seksi niku merangsang. Contohnya ngeten iki. Jenenge wong lanang bapak-bapak Bu, meriksani artis pakaiannya seksi teng HP, kemlecer karo ngilegi gitu. Wong lanang gitu. Mudah ada kesempatan demok wong ora memiliki ukur sekedar nonton, tapi kan pikirannya pun kadung melayang. Jenenge wong lanang weru tempolong be kepingin, Bu. Wong lanang kira percaya takon Pak Lurah. Kenapa saya ngomong kasar begini? Kemarin di Denpasar Bali, Ibu. Anak Joko, pemuda 20 tahun umurnya, nggagahi sapi rolas. Sapi ki dimbat ki Bu. Berarti nek ana wedhus liwat mau nafsu ki. Dumeh padha-padha ndek bolongan. Loh apa meneh kok sengaja dipertontonkan. Hari ini maaf begitu murah jenenge wong wedok. Nek jenengan meriksani kadang live TikTok apalagi akun-akun media sosial, seolah-olah ki nun sewu kaya adol kaya namani malah diplentek-plentekno kaya sengaja ki nyah. Nyah. Kita ini yang pakai jilbab akhirnya yang nggak bersalah jadi korban. Kayak contoh sing teng Padang Pariaman, sampai hari ini kasusnya belum selesai. Dendet kasusnya bocah umur 18 tahun ngangge jilbab, berprestasi, ranking setunggal terus paralel 10 besar di kelasnya, badhe lulus sekolah sadean gorengan kepingin kuliah. Dan ternyata lek sadean setiap jam 4 sore sampai maghrib. Tanggal 6 September kalau wingi mangkat sadean gorengan, jeble sampai jam 8 bengi ora bali-bali, wong tuane penasaran. Gotak karo tangga tepale akhirnya madosi bareng kepanggih namung gorengane tok sing berserakan dan jilbabe sing kantun teng sebelah gorengan kali iket rambut. Dan ternyata setelah 2 hari berlalu tim SAR, BPD, polisi, TNI, Polri madosi meniko lare ternyata ketemu teng pekarangan kosong jarak 2 km dari penemuan gorengan. Ternyata onten tangan ke kubur karena penasaran dikeduk lah meniko tanah jebule ternyata jasad dengan tangan keiket sukune ketekuk tanpa busana. Pelakunya langsung ketemu, tanggane dhewe. Residivis pelaku pelecehan, bolak-balik teng penjara bahkan terkait kasus narkoba. Jadi ngapunten, kalau ada yang punya prinsip bahwa pakaian seksi tidak merangsang, sangat mempengaruhi. Soalnya nopo wong lanang weru tempolong be kepingin wedhus be dimbat. Meriksani barang seksi teng HP pikirane kadung melayang, akhirnya ono wong wedok mlaku dhewekan ning petengan merasa ada kesempatan wong lanang sing kadung pikirane wis kotor njur akhirnya melakukan aksinya. Akhirnya kan kita yang belajar nutup aurat dadi melu korban. Soalnya nopo lagi mlaku ning petengan dhewean senajan kerudungan wong lanang mikir iki mesti ya bolongane padha. Mung ketutupan kerudung. Kan ada kesempatan, akhirnya melakukan aksi. Maka maaf, saya tidak menyalahkan orang-orang yang punya pakaian seksi ataupun non sewu tidak berjilbab. Mungkin pun non agama Islam. Tapi ngapunten maaf, pakaian merangsang niku seksi karena memang pornografi, porno aksi secara langsung akhirnya menimbulkan pelecehan verbal ataupun non verbal. Wis bahasane dhuwur banget nyong serius banget ngene ceramah ki Bu. Kula nek alis aku stileng kirut ngene iki. Njogo anak lanang, njogo anak wedok ki padha-padha angele. Njogo anak lanang nek ora dididik agama mbok ngrusak anake wong. Saka ndure anak wedok ora dididik agama mbok sampai gampang dirusak wong. Jangankan dirusak wong ora dirusak malah ditawa-tawakno nyah. Nyah. Ditawa-tawakno kok diplentek-plentekno zaman saiki. Maka saya paringi pirsa, kita ya wong wedok berusaha untuk menjaga adab kita, jaga marwah kita. Wong lanang pun ya kudu njaga iman. Wong kita wis kerudungan ngene iki to. Nggih to, Bu?
Wong lanang ya kudu njaga iman. Soale tenggene kitab Durratun Nasin dijelasaken 10 golongan orang yang masuk neraka tanpa hisab. Saya ulang, 10 golongan orang yang masuk neraka tanpa hisab. Di antaranya adalah orang yang merusak marwahnya orang lain, merusak martabatnya orang lain, merusak kehormatannya orang lain. Dia masuk neraka tanpa hisab. Bablasan jalur prestasi. Tapi ting neraka, na'udzubillahi min. Sampai hari ini kita meriksani berita, berarti jogo anak lanang, jogo anak wedok podo-podo angele. Lo nek diwastani anak niku cerminan orang tua, nek sing mirip-mirip berarti buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Nek mirip banget berarti buah jatuh sepohon pohonnya. Mula namanya orang tua kepingin dua anak soleh-soleha, ya wong tuane dhisik sing ditata. Halo. Halo. Ayo wong tua didik putra dipun dasari adab lan tata krama supaya bekti karo wong tua dipun sangoni. Assalamualaikum ya Rafi asyani wa darati akbata ya jiratal alamin ya uhai al judi wal karami. Ayo wong tuan didik putra ya Rasulullah salamualaikum ya Rabbi asyani wa darati al-fatah ya jiratal alamin ya uhai al-judi wal karami. Rotal alamin ya uhai al-judi wal karami. Ngerti aku nek secang Kasiman iki ana buntute barang. Matur nuwun sangat, tepuk tangan dulu buat Kasima, luar biasa. Asik banget lek ngaji bahas masalah bab ngamal ditresnane karo Gusti Allah. Jebule jam 4 jebrapat lewat. Mpun sonten jebule Bu, ya Allah. Dereng. Nek pagi niku ya mulai jam 7 sampai jam 11 niku pagi hari. Tapi menawi siang jam 11 sampai jam 14.00 niku siang. Lah nek jam 2 ngisor ki namanya sore. Oh ya setengah sore ranono. Jam 5 niku wis petang. Lah nek bengi jam 8 jam 26 ya. 26. Oh 26 gini. Jam 20.00 kuwi jam 8 ana jam 26 kuwi jenengan manut. Jam 20.00 kuwi wis bengi ngono. Lah jam 11 manah kuwi dini hari. Ono nggon-nggonane dhewe-dhewe kok. Jam 4 jare kok durung sore ki piye bahasane wong kerajaan. Niki pun jam 16:20. Insyaallah cukup nggih, Bang nggih. Dereng. Kula lek ngaji dugi mriki gasik talet kali Mbak Anit putrane Bu Acah Sri Andaria sing wingi pas ngantenan dandani aku, Bu. Dukun ngantene sing teng mriki ngumpuni wingi kondangan ora tenggen kula mara sepuh mriku. Mboten, ora diundang. Ya, pancen sengaja mara sepuh kula ora ngundang wong kerajaan telu kene. Sele wong kerajaan nek diundang mbok ngentek-ngentekno kan repot malah. Guyonan, sale namung sekedar informasi dadakan lek hajatan mohon Mbak Anit sampai ndamelaken baju nggih kula khusus niku dalam waktu ora ana sewulan langsung damel baju khusus nggih mumpuni. Dalam-dalam orang ning pundi? Jati. Jati niku pundi? Wih,
Bu umur sepuh kula teng Menayu mrika. Jati niku pundi? Nggih, Menayu niku Bulu mrika. Desa Bulu, dusune dusun Menayu. Desane desa Bulu, kecamatane Bulu. Jati mriku. Oh, Lembu Jati. Lah, wong mora sepuh kula teng Menayu kok adoh tenan teng Jati. Wong lagi ning Nayu jenengan berak kondangan apa meneh teng Lembu Jati mriko. Gemawang munggah mening dhuwur, sinyale longko, do temangsang ning gone wit kopi. Wong lagi ning Menayu jenengan kondangan kok iya. Sore rasa ngedubrus mawon ngawit wau. Gara-gara kondangan ya rempong dawa. Niki tak paringi pirsa bilih ternyata tiang sedo dingendikaken oleh Allah akan diambil sesuai dengan kebiasaannya. Berarti nek biasane medang kopi karo udut sesuk matine ya karo medang kopi ya mungkin. Enak tenan. Orang ngono. Contoh kados almarhum Bapak Joko Purwanto. Beliau pun biasa mados Ma'isyah. Ma'isyah niku golek nafkah. Sedone pun ketika lagi golek nafkah, padahal pun diparingi pirsa kali putra putri pun sepuh Pak, kantun istirahat, meriksani anak putu doa ibadah. Nanging karena memang etos kerjanya tinggi, kebiasaan mados Ma'isyah, kepingin memajukan bagaimana carane anak lek nyambut gawe do penak, usahane do gampang, dipundhute pun ketika lagi golek Ma'isyah. Nggih keadaane sae, soale napa? Amal sing ketiga ditresnani Gusti Allah. Wal jihadu fi sabilillah. Saya ulang, wal jihadu fi sabilillah, berjuang teng dalan sing diridhoni Gusti. Jenengan saking dalam tindak mriki niki pun jihad niki. Sampai-sampai jenengan ngedohke barang-barang sing haram, golek rejeki bersih niku jihad niku. Ngedohke agama, ora kudu mawi perang melu lawan sapa. Udah wong Palestina, ndonga sing sae pun termasuk jihad. Sampai-sampai teng masyarakat berusaha untuk ngendikan sing sae, ora iso ngendikan sing sae meneng pun termasuk jihad. Ketimbang ngomong awon, iku termasuk jihad mbela agama. Ketimbang malah gawe fitnah, jadi tukang kompor teng masyarakat. Sampai meneng tok namanya jihad. Ternyata almarhum Bapak Joko Purwanto antuke kapundhut wonten ngarsane Gusti Allah disesuaikan dengan kebiasaannya. Jihad berjuang nguripi keluarga golek Ma'isyah niki termasuk sedonya syahid lagi golek nafkah. Pramila kula panjenengan dianjurkan untuk melakukan kebiasaan sing sae supaya ngenjang dipundhut pun dalam keadaan ingkang sae. Amin Allahumma. Mudah-mudahan Bapak Haji Joko Purwanto almarhum wonten ing alam barzah dipun paringi padang jembar kuburipun, dikampilaken hisabipun, dipun pangginaken wonten swarganipun Allah. Ibu Hajah Sri Andaria dipun paringi sehat walafiah, diparingi putra wayah ingkang solih solihah, usaha ingkang lancar ingkang barokah, putra putri tansah guyub rukun, ahli ibadah pun paringi istiqomah, didadosaken dzurriyyah ingkang qurrata ayun kang saged nyelametaken tiyang saben donya akhiratipun. Kita semua ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, mugi husnul khotimah ing pungkase. Amin Allahumma. Saya harap ampun kondur rumiyin karena mangke tesi wonten acara dalu mangke. Tesi sholawatan kalian Al Habib Raden Ali Ba'abud saking tlatah Purworejo. Terus makin niki pun dipimpin doa wau Mbak Anit ngendikaken sampun timpun imami doa kalian akhinal kiram Bapak Kiai Mufiyati. Terus sak mangke sak bibare dalam salam sumangga panjenengan kondur kanthi wilujeng widodо lir kali saking sambi kala menapa. Mugi-mugi ngaos dinten menika wonten ilmu ingkang saged kapundhut dados kula panjenengan sedaya masyarakat iman ingkang takwa kali Gusti Amin Allahumma.